Bloh, bloh, bloh. Eh, apa bloh? Piye? Sek kemruwinget ngono wae. Rasane beda wis ora digawe sono. Lah kok iso lho, Mbah? Kayak motor balap ngono. Biasa keterak kayak nek mancing. Lho keringet kono ngene iki lho. Iya. Mau aku. Wis ngono wae. Iki lho jam piro iki? Wis to pokoke engko nek kena tak jam muter-muter wae. Ngono. Iya. Oke. Nah, anak ngono lho aku cocok. Bloh. Bayu lah lemah tok kok ngene iki to. Lah iki ini lho paling bloh. Ini lho paling kuwi lho. Sing abang-abang kuwi lho. Busi ya. Lah kuwi ini lho kendor kuwi paling. Mosok iki lho. Jajal itu. Oh ya. Wes. Nah, wis muni cetek ngono lho. Musuh ya. Sobul tenan to, Bloh? Iya. Lah yo ngono lho. Yang mobil kok piye to, Bloh? Jali. Lah, kan ta? Muter-muter iki. Iya lho, sesuai janjiku. Enak iki muter-muter agak mie ayam ya bakso iki. Oke. Wis ae, Pak. Numpak iki. Yo, oke to, Bloh, nek kan mau numpak Ini ora mau rene. Jan. Tepak tenan iki yo. Pas romangan aku. Wes oke, mangan bakso. Oke. Lho. Bah, iya to, Bloh. Ngono barang tiba iki. Ah, kesip. Loh. Sek, Bloh. Sek. Imu kan muter-muter to, Bloh. Iki muter-muter to, Bang. Loh. Kan gak mangan to, Bloh. Lah sing arep jak mangan dulu sapa? Aku ngomong piye? Loh, piye to, Bloh? Jak muter. Ya kan wis muter to rene iki. Wis. Ra matuk iki, gombloh iki. Iya, salah, men. Ya angkitku yo mie ayam po bakso ngono to, Bloh. Itu kok dhewe to. Nek ngomong mangan yang mikir beda. Wis. Ketemu, Bloh we. Wis. Mangan bakso ra sida. Gombloh.